kuwi mek omongan tok ge, aku kan muni ngono to. Bangga. Kuwi ora kresek abang ora sedeng lho Kang ngono. Kuwi omongan tok ora sampe brongsak ngono gak. Ya kuwi lho. Aku paham. Kowe mek rungokno ge engko tek Kangkri mulih teko aku. Mek omongan tok kuwi. Bah, kuwi kreseke pre. Heh? Koma cepat-cepat kresek. Kok cepat kresek gitu. Kuwi aku mek omong tok ya kataku brongsak lho. Mek omong kuwi. Wah, ndak tes didol sing ngombe. Mau di sego dibrongsak lho, mek omong ngono tok aku ngene lho. Oh. Ora kok anu di bunta gak ngono. Lah kok sangu kresek omah piye to ge maksudmu? Ya omah ngono ya brongsak. Ngantongi ngene iki. Oh, ana aku omong. Aku mek omong tok. Mau di dibawa dibrongsak mek omong tok. Nek wong ngomong kok gak kowe iki. Nek omong tok. Heeh. Lah kreseke, oke. Kreseke ora enak lho.